Kurtasrum mapanggah tekaping Prawandawa Sumaping pagarisan Ronang gono gawe gelar silawang-wang Siwopati Sondropati Siwopati Bandir Bito Juwardo Daud Gandeng iku sebacut anggonku gawe pasang saing guru perang saing guru pilih sing tak kuwatirake mengko ndak ratu-ratu wanca negara padha jajakan nang Wirata mula Siwopati lan Siwone Bito tak aturi tata-tata mbok menawa anggonku manjing Bandayuda mengko ana gejentu sing awan sanding Wirata ampun kuwatos nggih kula badhe mbiyantu ampun kuwatos sedaya badhe kula tata Prawadya Bala kula pilih Wadya Bala sing pinter lan kiyak-kiyak yen kamu langkung prayogi badhe kula panggilan rumiyin ingat 100 ya Sandang walikan Kodek wak simbar jojowan malang wentesnya Gangsir Mulai sang satru setikan mancing telenging ayudo tokok karo bilung tak awi maju mundi jauh
Duh yo mundi jamuh sinuwun dadi sumurku togok landhung rikala semana aku wis pepanggihan karo Ratu Wirata tembungku wis nglamar karo Durgandini nanging ngajeni Durgandini sing jenengane sapa kok Raden Durgandana iya kuwi Raden Durgandana mergo anggonku matur karo Rama Prabu Wirata nglamar cara alus nah ini bebuku mutawaton Durgandini dipanggahi Rama Prabu Wirata tak aturi yasa burang katuran jagang jero aku saku gepuk negara Wirata lah kuwi burung-burung wis cuman prokon maske kaprawian cok adul kemendel wong kuwi wong niku nggih nganggo tata krama rebutan durung oleh gawe wis suarane wis geduren ya lho senengane iki cok atos sengak monggo sing jenenge wong mlebu nang tanah Jawa ki nek kurang pengati-ati Pak wong tanah Jawa ki nek guneman nek do ngendika kebak ing panggraita yo ngawur bawar kuwi jenenge ora wong lamar ning ngate ki jan ngejek gelut ya kok ha iya duh yo jan kok ngono kuwi lho Gusti ning karang wis kinodra sing jenengane togok kuwi dewa kowe yo dewa adiku Semar yo dewa kalebu adiku Bathara Guru yo dewa ning karang wis kodrate dhewe-dhewe Semar ki ngomong piyayi sing luhur bebudene jujur ning dikodrake dadi wong randu hanya aku ki didun mercapada dikodrake dadi wong sugih ning dereke wong sing angkara murka budine Candala kuwi nek jane ora kodrat arek gumantung karepku kok wong kowe iki ora kudu melu angkara murka nek kowe iki nrimo jane ya kok capek ki togok apik kok ana ngene iki kowe iki men ngopo-opo mengadi maklar apa-apa arep melu wong sugih ngempek-empek wong sugih ning kelakuanmu lho kok oh iya apa bae kok mula ya gop nek kowe dadi wong sing apik imanmu tetek kuwi mbok ayo do suwita ana wong nggone wong sing do bebudane apik-apik kuwi ora duwe rapopo wong mati ora nggo apa-apa kok ane nganu lho apa aku ki ora kuat nek mendina ning udo tenor nek iya karepku ki sing kae lho bungkuse coklat yo ana tulisane 16 ana tulisane Surya kuwi larang anak welu wong apik-apik sengara udut kuwi maming do nglinting e Jur ora kuat kowe udut liyane nganu apa ora kuat lho nganu nek kon nglinting terus nah kuwi lambemu wis kebacut rusak dijene aku ki wingi mangan rong dina ki nganggo jangan kacang duwi ora enak bener ora enak aku nempe liwat sapi neng bendungan sujune kelalen ra diitung wis muga-muga kelalen sak jege Islam apa ibadah kok ayo kuwi jenenge ibadah nek jane kono kelingan sing kok kemilu kelingan wis ben ibadah iki kok semune ibadah lho kok
nek sesuk sik ditagih iki kebangetan. Ora. Ayo saiki ngene kok wis kebancut. Durgandana kuwi ngedekake sawenggara perang sawenggara pilih. Dheweke nantang perkara sapa sing bisa ngalahke aku. Durgandana ku mau. Kuwi sing bakal calon boyong putri. Mula iki sayenggarane Durgandana bakal ajebke. Duh yo. Ngeten. Nek Radene Durgandana wijane kiyatene mboten sepinten. Ning ingin kula kuwatosaken malah sing jenenge Patih Candramati niku Patih Wirata kaliyan Bandir Gita niku gurune wong peperangan. Ha niku mangke Wadyabala Wirata menika sampun dipun gladi kaliyan Bandir Gita niku kula pinten sampeyan boten manfaat. Ha wis didelok kaya ngopo tak ajeng Durgandana. Monggo mawon. Dukoya sinipiku medut padoning lagi dina buing muka lirta sang kaberanan wah jagat diwubathara ora nganti kadaluwarsa terus nututi karo aku Durgandana. Ya apa ben yen kena tak prenggake becik mumpung durung ana kana anggonmu nglamar Mbak Ayuku kuwi ngono kepiye padha karo nguruke peperangan iki nggambarake yen kowe cilik pamitirmu kowe ngucir saka peperangan aja dianggep aku ngucir Bandayuda Kerikno wadya dalam wah dedekmu ora spionan perkara kepala tak candhak remet dadi glepuk tiban rampung nyawamu barat iki
Sinten kang wali sandang wali kangat Kodek wak sing berjojo Durukan mundur sing maju sapa pepatih dalem ing Wirata aku Patih Candrapati kowe Sasra Sumira Keparayata rasa musuh Raden Durgandana Tanjingana Candrapati wah gegeden swara tak candak tak sabete perbankan putung balungmu waton raganan solong lek pecah jam
Kula tingali saking katebian kok kerangkang-rangkang dos putih jung-jung. Wah, sing jenenge Durganono wonge ora bener. Ini boten bener pripun. Dhewe sing nantang gawe perkara sing tegese sayembara perang kok wadya balani Patih Candrawati kon wajib. Tak omongi nggih. Ayo niku sing jenenge wong kompak. Nek wong kompak iki paribasane bersatu kita teguh, bercerai kita kawin kembali. Domongi kok ngengkel. Ajeng sing nantang Raden Durgantana ke kalih Sapukawati wong Wirata kok kekuatane iki kuwi barange sing nantang iki mergo le kendel iki mergo ana kancane kuwi kok ming dhewe ya ora apik dasar bras gawe sing kene pengendange ora apik Jalwe kaya naga ki nek disnaga tambahi apik. Mula kendangane sip ki mergo urung sida mangkat nyang-nyangan sikik. Ngarasuk metu semene aku pokoke ora mantep lho. Nah marai jon. Mulane ya, Gak. Piye lho. Nek kowe dadi juragan iki kudu sing wicaksana. Lirik kepripun? Lirik kepiye? Piyagamu ki ora mung wong sak wilayah to. Terus ngene iki carane nek kowe supaya ben iso ngirit tur kancamu ki ora duwe rasa sing mesgul carane. Carane kuwi wiyaga sing kira-kira cok boncengan kuwi amplopke dipadha. Nek sing lunga dhewe-dhewe teng kentil kae kok beda ora apa-apa, ora bakal do delok-delokan nang dalan. Iya. Iki kan sing tak opahi 200, liyono tak opahi 75, do buka-bukaan kok iso ya lho ngono. Padha-padha le menungso, padha-padha iso nabuh kok dibedake ki ana apa ha kuwi.
Amulane kuwi nek kira-kira do boncengan runtang-runtung ki dipadha. Ngono. Dipadhone cilik. Aso sing krentil mau. Saya cilik mah ra apa-apa. Aku gelem ampeku. Mulane nek wiyagamu do pretel dhewe-dhewe temen kowe goblok kok. Wes rasa do keguyon. Aku ya ora namake kemaden. Ora rampung perkara iki. Jajal tak tamanane pusaka lho. Pusaka apa? Iki siung kecono. Tahu tak materi Pendhita Sanga 10 genepe Candrawati. Ngono ta. Ning nek didelokke siunge meling-meling kuwi ketoke ampuh kok. Ana wisane kok. Mula yo eman-eman disikat. Coba tak cokotik Candrawati kaya apa kok didayung keparah. Mawas punang prawadya bala mawas punang katon umyangku muruh Sirowan madya glaring roneng